tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci goresan dosamu di hati. Catatan noda yang berdarah ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Yang Krido Muda Risna Audio Ganjar Channel. Terima kasih Dik Nesya. Percuma saja kau datang lagi. Hati ini terlanjur benci. Biarlah aku seorang diri tanpa ada kekasih. Terlalu parah kau menyakiti. Aku sudah tak sudi lagi. Sedalam apa cintaku ini sanggup ku bunuh mati. Takkan ku ampuni pengkhianatanmu kasih. Tanpa izin malaikat penjagaku ini. Air bunga ini tiada harum lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci. Galau-galau Rido Muda solusinya bro. Asik.
Inje. Dedek Mega. Dedek Mega. Terus anak kodang kuning kok ya nak. Inje mak. Maksudnya iki Pak ditayuke. Ditayuke inje. Terus mau Om Mardi. Napa mak? Matian ngawi kenanganku. Karo sapa? Au gelap. Iya. Dedek. Ya, Maika Coklatus, mainin dong lagunya. Bawang merah. Yuk, yang minta-minta lagu kami tunggu. Mau sono ikhlas juga ya nak ya. Dede Iyun ditunggu. Kalenta dan juga ada Rizky. Matur suwun setia sekali bersama Krida Muda dan juga yang live streaming yang punya akun-akun semuanya. Thank you, terima kasih. Mas Alex. Hai Dinda keren. Kok kaya aku kok betah menjomblo.
Untuk mengarungi rasa masakan semata, seleramu semata. Begitupun aku yang harus setia, walau batin ini keiris ku siksa. Hai kamu. Hai kamu, aku lupa rumahmu mana. Hah? Hei, kamu rumahnya masih Aceh ya? Ngalih ora? Boleh ku sebut? Boleh, ya. WA dulu ya. Iya, sudah berlalu bawang merah bersama Mika Coklatos Cewek Kudus punya. Ya, ini giliran tembang Jawa Iya. ya sayang ya. Iya. Sa bare iki terus ono ikhlas. Apa? Inje, niki apa Mbak Putri? Apa ini? Aku kok Apa kuwi? Halo. Hey. Dari hamba Allah. Derita. Derita dan apa? Deritamu deritaku ya? Mas, aku gak patek krungu apa Mas? Papa Sol. Papa Sol apa Papa Sol? Teman-teman baruku Papa Sal. Inje, Papa Sol. Papa Sal Mintanya- audio. Mintanya derita. Papa Sal audio. Injih. Selamat malam, selamat berbahagia malam mingguan bersama Krido Muda Soto Majeruk. Inje. Nah, ditunggu ya Papa Sal audio. Yang Lagunya. dari samping panggung juga mintanya sesal. Mak, Pinggir dalan lagi, pinggir dalan kayak cedek-cedeki aku. mak, Halo. sesal mak, alhamdulillah. Masya Allah. Aku tuh kelenger aku. Maksudnya kok nek ngerti biru-biru kok cepet ngono to, Mak? Enggak, aku curiga kok ndang kon balekno. Lah iya. Mau kan dang-dang balekno, Mak. Tak dhewekno ning ngono. Kabeh ning tengen iki tak dhewekno ning kiwa. Injih. Mas, saya Mas nganu sik Mas podang kuning diaturke. Mak anu, Pak Emo sapa leh aku lali aku. Pokoknya Pak Es yang seneng tayub. Bapak lanang. Heh? Tayub guri, Mak. Lah kok aku mau atur iku piye to Padahal iki mah jalukane iki nomor loro jane duwike iki ning jero. Lah, nggih. Ye. Lempon pepek ngoten kok. Ye. Kene ngatur ya kowe ning dhuwur kene aku tak ning ngisor. Ayo, Mak, ning ngisor, Mak. Ya. Apa iki Mas ya? Sesal. Ditung. Itu 8 selawe. Wakeh lho, Mak. 6.606 tutulan. Wah, Jan. Wakeh banget, Mak. Ya. Saking siman niki sing nyuwun tanggane dhewe. Sawane omah wis ora krasan keluyuran anggolek ising disayang mobil miter anggone goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen ngerti liya sing nyawang kleyang-kleyang si podang mencelok ning ngepang kekencaran tak rindik Mbak Novi
saka katon sarwa ngoceh dheweke ngalih pensloan kelakae tak jaluk mbak aja pedang kuning agawe pikirku kuming celeret ireng tak sawang tambah manis hati bunga yen kelakon nyanding slirane kalian ati kekiwang lian yen si podang andutut ati kepranan ora mendatiku tansaya datra tak seranani mbah sadam sempikat pulute bendo dong lamari nanging kang masing tak enteni dimas apa lelu liramu sing keponan aku ojo keburu nafsu mongko diyut jagat rame aja turu sore-sore karepen cedak jodone prawan gede jaluk rapi karo tanggane rangeparengake mergo sedu lure dewe kang mas piye dadine wong tuwa kok ora ngarepake jadi wurungan akeh wong liya sing Sadam nek gak ngono gak ngadeg enak ya. Iki sing ngundut iki pakar tayub sing dedalem ning Siman. Ning Siman ning gak gelem disebut asmane. hamba Allah. Iya, makane jane men njaluk iki urutan kedua ning gak bisa Pak, soalnya tayub Pak. Mengasih kesempatan anak-anak esek sing nyanyi. Lah iki ngantek separo to. Nggih, Mak. Iya, makane kuwi. Njaluk surat piye kowe? Ganggu karo Lah nek kalau Mak. prosesku. Nek kalau cahe, kalau. Kadung tak semawat gelung aku ku apa. Wah, rodo Vespa kuwi lho. Ayo sesal iki mah didhisikno sik ikhlase nerima kok ikhlase. Ya, oke. Sinten? Mas Yu sabar ya. Mbak Mega.
apa? Kamu yang bisa sayang ya. Aja ngemot sih kok jajan naik ini kok. Wah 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 wah. Wah. Kata hatiku kau sayang padaku, namun kiranya itu hanya palsu. Bukan karena bayangan, juga impian yang kulihat jelas kenyataan. Siapa yang sudi ataupun mau orang yang dicinta bermain gila. Sungguh terlalu, kau sungguh terlalu. Ku berikan kau madu, kau racuni hatiku. Untuk mencari gantimu masih bisa ku dapatkan, kalau hanya untuk mengkhianati cinta. Aku masih punya hati, aku masih punya rasa, karena ku menjaga kesucian cinta. Namun balasmu hanya air mata yang kau berikan di dalam hidupku. Kata hatiku kau sayang padaku, namun kiranya itu hanya palsu. Untuk mencari gantimu masih bisa ku dapatkan, kalau hanya untuk mengkhianati cinta. Aku masih punya hati, aku masih punya rasa, karena ku menjaga kesucian cinta. Namun balasmu hanya air mata yang kau berikan di dalam hidupku. Kata hatiku kau sayang padaku,
sudah berlalu dan terima kasih buat yang sudah berani meminta lagu tersebut. Wis protokol karek badine kok, Dok. Karek badine ya. Ayo gilirane lagune Pak Masal saya. Apa Mas? Derita. Derita. Oh iya. Mas, derita Mas. Iya. Iya, Dek. Mas Mutono Budaya mana ya? Lagunya apa? Setelah ikhlas ada. Oh, anu Papa Sol diganti belum ready, enggak ready. Maaf. Iya, lagunya diganti apa? Hah? Aduh he, iya. Sana biar pikir dulu lagu aduh he. Tapi ini diselani nganu sik, Mas Mentus piye Mas? Nek belum ready diganti ikhlas sik ya Mas ya. Ikhlas juga ada permintaan. Hah? Iya. Siapa iki? Nganu nada cowok ikhlas nada cowok. Lagune Papa Sol lali lah ya. Aduh ada ya. Iya. Ditunggu ya Papa Sol. Papa Sol audio. Mas Mutana apa lagunya? Kok sapa aku? Yang punya tai lalat ning kene ndi ya bocahe? Sing duwe tai lalat. Tai lalat Juwana. Hayu Ikhlas bersama Dede Iyung. Pemburu Bantu Keder, terima kasih yang dari Kaliombo. Loro ati tak oya wong kowe wis lali pancen wis nasibku iki nandur becik tukule kok dilarani trimo ngalah aku wis ra betah tak tangisono malah mung gawe susah karepe wis aja bisa karo aku wis ra karep omah. Aku isin senadyan loro ing batin aku lilo pisah kanthi lahir batin tresno sing rembuyung saiki wis dadi kare aku lilo pisah kanthi lahir batin trimo ngalah aku wis ra betah tak tangisono malah mung gawe susah karepe wis aja bisa karo aku wis ra karep omah. Iyung Dalem ae lagumu kok jeru. Balik
pisah kanthi lahir batin. Tresno sing rembuyung saiki wis dadi kering, aku lila pisah kanthi lahir batin. Trimo ngalah aku wis ra betah, tak isono malah mung gawe susah. Karepe wis ngajak pisah, karo aku wis ra karep omah-omah. Ikhlas nggih. Mbak Ana yang mana? Mbak Ana mau nyanyi sendiri kasih nyatan? Ya oke. Mbak Vivi dari mana? Dari Ganas Generation. Iya, Puspita Nolo. Ditunggu. Yang punya aduhai Papa Sol Audio. Loh. Hai Pesek. Iya, Mak. Kamu ngapain? Aduh, hai. Sayang, ayo kembali pada tempatnya masing-masing. Berdiri, berbaris yang rapi anak-anak. Siap. Senyumnya mana? Yuk kita tertawa bersama-sama. 1, 2, 3. Ini kok gak iso. Nomor loro kok gak iso tertawa dia. Aduh, urip rasah sepaneng. Aduh hai, ya sayang, aduh hai. Hai anak-anak, berbaris yang rapi anak-anak. Loh ya malah setukaran bareng ini kita piye. Kita berbaris siap delak. Suwine lelele. Tangan ke atas delak. Ya Kak Mesa, kita Duet ya, Mak. Sama Dedek Iyo. oke. Indahnya aduhai, Manisnya, manisnya, aduhai. Saat-saat memadu cinta, saat-saat yang paling indah. Kata-kata bangku tiara, kata-kata dalam bercinta. mesranya, mesranya aduhai. Manisnya, manisnya, aduhai. Kini udah mudah setang aja dong.
cinta saat-saat yang paling indah, kata-kata Pak Mutiara, kata-kata dalam bercinta. Rasanya aduhai, Manisnya aduh, bernyanyi bersama menyanyi, mencurahkan rasa cinta dalam hati. Indahnya aduhai, manisnya aduhai, saat-saat mama bercinta, saat-saat yang paling indah, kata-kata Pak Mutiara, kata-kata dalam bercinta. rasanya aduhai. Manisnya aduhai. Sambung ya, Mas. Ketika Mbak Siang permintaan dari Papa Sel Audio. Oke. Sayang, aku ditimbeli karo ayah. Ditimbali. Nggih. Punten dalam sewu kawi gatosan telah ditemukan kontak apa lagi PCE kita ya Dek ya. Di baksonan barangkali ada yang ini yang memiliki kontak PCE. Langsung ketemu. Ya, Yuk tebus murah. harga PCE Mak. Kayak mau numpak apa? Kita iki mau numpak ngono kok Honda sing ora ono bensinne. Masalah keting aku. Mak, tebus murah. Betul Harga kan ini PCE. punyamu sayang? Wong mumet. Layak men lah kaose wong mumet. Mulane mumet samu barangnya kontak-kontaknya tek keri. Mau Iya. jajan bakso. Terus kontaknya keri. Bakso ndi jajal? Ndi? Jenengmu sapa? Mas Ulil, apa nih Papa Sel Audio? Ponakane. Beda, Mak. Pak An, sudah ini ada yang mengakui. Tebus murah. Ulil, iya. Hati-hati ya lain kali ya sayang ya. Dikasih rantai ya, Mas, buat kalung. Ya, saya tak genahno. Iki Mbak Ana mau ya, Mbak Ana yang mana? Di depan, Mbak Ana Mas. kasih nyatan mau nyanyi sendiri? Oh tidak, Mbak Ana dari mana? Jeruk, Siman, Waru. Sumber, Mas. Oh, saking sumber hati-hati loh, Mbak. Jauh ya, Mak. Sumber iku dalane akeh tenggangane tur legi. Banyak pohon. Iki mau Mbak Vivi. Puspitonolo mau nyanyi sendiri, oke. Puspitonolo sik mau ya. Siapa mau jenenge? Ganas Generation ya, oke. Puspitonolo diri. Katresnan Sejati ya, oke. Iki sik terus kok Mbak Ana. Ya Mas, cek dus Mas.
Puspito Nolo. Apa nyanyi Puspito dhewe Nolo. areke? Lho, sida apa ora? Oh, gak sida matur nuwun ya, Le. Oh, nek sida nyanyi. Diwakili sapa iki? Ulang, Mak. Eh? Mbak Meko, Mbak Meko. Mbak Teko. Iya, sayang. Ya. Wanotyo ayu utama nambara roming kusuma mulat langgeng pranto agawe sengseming nomo semulir pahit madu lindri-lindrinya wangi tramu dasar lencir kuning anggukan rasa tresnoku Lambar tan kuciwa katon
tan ono liya mung sira wong bagus tan ono liya mung sira wong Selamat ya Mak. Gimana masih ada waktu, ada yang minta lagu? Aku ki lupa mau Om Mardi ndi Om Mardi. Madiun ngawini Om Mardi ketelingsep ngantek lali aku. Sik. Om Mardi masih ada ya, mohon maaf Dedek lupa. Di Mas Mardi. Sampun mantuk, Mak. Ora biasanya dilesep kok. Wonten nggih. Pundi? Om Mardi karo bose mau Madiun Ngawi lali aku. Nggih, Mak. Per Madiun Ngawi Dek Mbak Ana. Kasunyatan. Kasunyatan nggih. Iya, sik Dok, lupa aku ngatek Dok ya. Iya. Ayo Dok. Apa sih iki? Madiun Ngawi. Dapat mah? Mbak Cupat. Nah, ayo Dok. Jalukane Om Mardi ya sayang. Nggih, Mae. Terminal matian Ngawi gentelanku ora bakalan aku nglalekake biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakal pecel ana ning pinggir prapatan terminal matian Ngawi kenanganku ora bakalan aku nglalekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Ayo Ger. Yen aku kangen karo sliramu tak sowan-sowan fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu tak alas-alas fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Putri. Apa ya? Kowe ketoke kok kowe ngene lho melu metu ngene lho jingkrak-jingkrak ngene lho. Kene melu metu pisan. Kok golek Bantu kejar ayam terbang. cupake yo. Terminal matiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku nglalekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Yen aku kangen karo sliramu tak sowan fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu tak
ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Sama nih Mas. Ya. Gilirannya kasunyatan Mbak Ana yang dari Sumber, Iya. betul kah? Iya. Mas Mutono bisa ndak lagu Jawa? Nggak bisa ya. Angkat tangan, Mau Mas. minta apa Mas Mutono? Hah? Ini nganu mumpung masih ada waktu setelah kasunyatan. Kanan panggung ada juga kandas, Mak. Kandas. Kandas. Nggih. Oh iya, oke. Ayo dah. Nurul. Mbak Nurul. ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Ngapuran anakku nyeninggal ke sliramu, nanging atiku wis tutu duwekmu. Bukti tansah krungu apa panjenenganmu, muga kowe tinggalin tak gantiku. Ati durung lilo kowe nyanding wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa. Bebasane kebak mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup lalekno timbang atimu lara, berasa tresno ra bisa dipaksa. Hatiku percaya yen kowe mesti bisa nglilakake aku sumanding wong liya. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Ngapuran anakku yen ninggal ke sliramu, nanging atiku wis dudu duwekmu. Bukti tansah krungu apa panjenenganmu, muga kowe ninggalin tok gantiku. Oh ayo Mas Yung. Ati durung lilo kowe nyanding wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa.
Basane kembang mekat ono ngati nanging tutu aku sing duweni cukup lalekno timbangane mulara mergo rasa tresno ra bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe pasti bisa nglilakake aku sumanding wong liya aku lan kowe kapisahake tresno sampun Mbak Ana yang dari Sumber sudah berlalu permintaan panjenengan ya. Ini karek dua lagu ya nak ya, mohon maaf. Ki pokoknya manu anut aku tak aturke kandas terakhir mengko katresnan sejati. Ya. Mas Mutono gimana kandas ya Mas? Tak kasih kesempatan Mas ya tombol-tombol kangen soal iki sampai suwe ora ketemu. 4 hari kita nggak ketemu loh nggih. Heeh. Pak Tik. Duda keren. Mbok yo dienteni yo karek rong lagu kok bubuk bareng-bareng ya. Sebuah lagu kandas sebutan dari sebelah kanan panggung dan juga nanti katresnan sejati sebagai akhir perjumpaan kita pada malam hari ini. Iya saya dada. Oke, maka matur pasuman Pak Slamet lan Ibu Siti Mariam ingkang nimbali paguyuban Keprak Krido Muda Sotong Majero dan terima kasih sekali buat dulur-dulur lover-lover penggemar-penggemar Krido Muda Sotong Majero yang sudah mendukung pementasan malam hari ini. Kandasio bersama Novita dan juga ada Mas Mutono Budoyo Mas Do di siapa? bila tiada mendalam cinta dan kerinduan takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Sesal kia mendera akhir sebuah cerita. Kini kau telah berdua itu kenyataannya. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Montana Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. bila tiada mendalam cinta dan kerinduan, takkan terlalu dalam luka yang ku rasakan. Mas Montana Dalam saya kandas Mas sabar gitu. 11 tahun ngancani kandas Mak.
Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari, hingga putus asa diri ini. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai ini terluka hati. Kini terlarang kita untuk saling mencinta. Matur suwun. Terima kasih matur suwun Mas Mutono. Terima kasih. Aja medhot-medhot ing katresnan. Pedhot kali juwono aja nganti pedhot tresnamu ya Mas. Iya. Heeh kabeh wae pokoke iki Mbok. anu dalem sayang. Mencintai itu ibarat sandal jepit. Mencintai itu ibarat sandal jepit. Terus? Kalau tidak putus di jalan ya diambil orang. Ah. Salah. Oh. Mencintai itu seperti sandal jepit. Kalau Tidak putus di jalan ya diambil orang. awak riri kompak loh Mas. Masih ada lagi? Cinta itu ibarat perbatasan. Cinta itu ibarat perbatasan. Kalau tidak selamat datang ya selamat tinggal. Mas, Dalam kata-katamu bikin aku jatuh cinta. Terima kasih kembali buat Mas Mutono. Ya, jumpa lagi setelah 4 hari ya. Neng tidak ya? Neng Wiroto iku melu Rembang apa Pati? Cih melu Rembang. Cak Di, tanggal 20, betul kah? Tanggal 20 live di Wiroto. Masih lingkup Rembang. Wiroto kono, ngendi ya? Rono ya? Wiroto kono lho Mas. Wiluwen rono ya. Iya. Iki lagu terakhir ya Nak. Katresnan Jati. Ya, siapa iki ya sing purun nyanyi? Mbak Meka mau? Hah? Mbak Meko ya? Meko Meka, Meko Meka. Yes, Meko Meka timbangane ayo timbangane udur ayo Meko Meka. Ya, gentenan duet karo Mas Iyung, gentenan ya, Dek. Mbak Meka set karo Mbak Meko ya. Barangkali Mas Mutono bisa, kan Tresna Jati.
sekseni lintang-lintang tengah wangi hati kang ngandang asmara Gusti kula paring sodo rembulan ning wayah wengi nambahi hati iki kepujan hati ning endi temu manis kang tak Wong bagus saja sira nelangsa aku teka gendang tresna lelangan asmara gawe sewu rasa nglambai hatiku jiwa kok iso do tukaran wis ngomong cah cilik-cilik ya ngene iki mumet ndiasku. Aduh Ndara nyuwun pangapunten anak-anake kula nggih Ndara. Ora dadi ngopo kok ya? Jenengan sajake kok lungkrah to Ndara. Lho kok ora apa mau Lungkrah. lungkrah? Nggih. Kuwi bener yo. Nggih. Ora mau lungkrah kok. Lah pripun? Janjane mono aku ora kerasan cemondok ning Bantarangin kene kok. Wonten ing Bantarangan kiranganipun menapa? Jan aku kok libur kanthi kaya ngopo? Nggih. Ning kene ndak atiku ora bakal bisa ngejar kok. Sebabipun menapa? Mergo lagi wae aku kapedotan katresnan kelawan garwaku Kang Mas Bangun. Ngaten, panjenengan menika dicumundukke wonten ing Bantarangan mriki. Puguh wangkal kaku Ndara. Panjenenganku kepengin catur netra karo bendaram. Oh, sapejaga. Mila kula sumingkir netepi kewajiban. Sendika Ndara. Santos nggih. Ya ngaku ora kok kancane kaya Pun ning toh. aku dikapak-kapakke piye coba? Pun mboten Ndarane kula apian kok. Kok apian piye nek apian ki ora nyolong. Paling nek kudu merkosa tok Ndara. Kok ngono kok ya? Wong ayu galu condro kirana. Gaji pati. Sliramu tak boyong saka jenggala temekaning Bantarangin ki, mbok yo rada sliramu. Atine sinarbuka. Panjenengan kok saged matur ingkang kados ngaten. Kamangka kula wekdal sakmenika sampun kapisahaken kaliyan garwa kula Kang Mas Bangun. Kula kepengin wangsul wonten ing segala kemawon. Nyatane senajan sliramu wis ginarwa. Priya liya ning Raja Lewung tetep bisa mboyong sliramu. Boten Mbok yo aja puguh to. Ning kene sing ana mung Raja Lewung mah. Galuh Iku kula ngertos Kanjeng Adipati. Nanging kemanipun sekedhik kemawon kula menika boten gadhahi raos tresna dhumateng panjenengan. Sliramu aja nodhi kesabarane krana Raja Lewung. Lajeng kok panjenengan? Yo saorane pe kudu glebel lagi marang krana Raja Lewung.
Titah ulun galuh Candra Kirana Sekar Raji. Menapa panjenengan menika sampun wanut dhumateng kula? Panjenengan menika sinten? Pikulun Kaneka Putra ya Bathara Narada. Duh Rama pikulun. Rama. Titah ulun Sekar Taji galuh Candra Kirana. Naliji paring dawuh Rama pikulun. Ora usah kok tangisi. Anggep bae iki lelakoning urip. Nalika kita pepisahan marang garwa kita, ya panji asmara bangun. Malah kita iki ana pawongan kang arep gendak sikara marang jeneng kita plekotek. Menika kepengin pinanggih lawan garwa kula Kang Mas Bangun Rama. Galuh Candra Kirana Sekar Taji. Kula Rama Kita bisa nyawiji marang garwa kita. Mula ning kene ulun bakal paring cecala marang jeneng kita ngono. Menika menapa Rama? Galuh Candra Kirana Sekar Taji. Wiwit saiki kita kudu salin busana nganggo sandangan sudra. Kula menika Rama. Lajeng Sawising kita nganggo sandangan sudra, aja nganggo jeneng Sekar Taji, nganggo jeneng Lara Singkon. Lara Singkon. Sawising kita nganggo jeneng Lara Singkon, aja bali ana ing kraton Jenggala. Nyengero ana ing mbok rondo dadapan plekotek. Menawi sedaya menika saged manggihaken kula kalian garwa kula Kang Mas Bangun. Kula saged nglampahi Rama pikulun. Ning ulun bakal ora negake kelawan jeneng kita. Kita bakal taweni wujuding pusaka saka kayangan Salendra Wawana. Dipun menika menapa Rama? Iki wujuding pusaka pamungkas kena diarani Kiai Sadalanang minangka rangkepane awak kita. Badhe kula tampi Rama. Kan malih kula nyuwun tambahing pangestu Ji Rama pikulun. Duga-duga padha digawa ati-ati aja nganti lali. Sekar Taji, Sekar Taji. Ditahulun coba waspadake kang prapta ing pengarepan kita. Pikulun Kaneka Putra ya Bathara Narada. Pikulun Narada. Mapan kabeneran kula saged pinanggih dhateng panjenengan. Pikulun kula badhe nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Malah kepara mangke saged nyuwun pitulungan dhateng panjenengan. Menapa wonten bocah wadon ingkang liwat? Ditahulun kana Braja Lewung. Inggih kula Kita wujuding titah sawantah caturan marang ulun kok tangane serawean. Ora patut lamun kita iki wujuding manusa. Kaya pendane satu yuyu. Aduh Pikulun Narada. Wonten kawontenan ingkang kados pundi badan kula raos ing awrah. Dodo kula sepeleon ing Bantala Pikulun. Ditahulun kana Braja Lewung. Pikulun Narada iki Waspadake marang badan kita. Yen iki dina kita kawujudan yuyu Kangkang. Aduh. Pikulun Narada. Senadyan kawujudan kula kados
dene mekaten dados suyu nanging kula nyuwun pitulungan senajan namung satria rapan bebasanipun kula pengin pinanggih kalian ingkang kula tresnani Galuh Candra Kirana ya Sekartaji pikulun. Wiwit dina iki kita mapan ana ing Kali Brantas. Kula maestaken aduh pikulun. Adi guru. Pikulun kali putra ingkang kuwanan guru.
Yo, makin sulit tak jalan-jalan. Ini. Lojo lho, Mbok. Ojo sampe anak-anakmu iki lho, Mbok wis akeh jatahan yo akeh meneh aku, Mbok. Aku ora tau umpan lawo lho, Mbok. Ditekno Bayu kabeh. Kok iki tambahane iki terus piye? Tak wis ngedol to lho anak-anakku iki. Ning apa sampeyan iku mboten mesake kalih kula to, Mbok? Jane aku iki yo mesakno lho, ning anak-anakku iki yo wis oke. Kanca kula nderek teng mriki kula mrimen kok, Mbok. Kula ora dikeki apa-apa kula manut, Mbok. Ora dikeki apa-apa manut. Bocah kok manutan ngene, Nduk. Nek sekolah Mbok. Piye piye piye. Piye. Saya gawe. Iki ngopo iki? Ngono lho, Mbok. Ngono kamu punya jerek-jerek nang kuwi lho ya. Ngomong apa? Masa iki? Bagus. Bocah nek kelet gawean ya mesti ya kaya ngono iku. Iya jelas. Nduk. Tak tampa. Nanging kabeh umbah-umbahan penggawean omah iki kan sing ngayahi kowe. Sanggup, ben iki koncone oke foto. Ora sanggup ya wis bali. Gelem apa ora nek sanggup bali wae. Wes ora liburi wis resik-resik. Iki kan jekol resik-resik. Ya nek guri kae isa-isaan isai. Isa-isaan tumben akeh kae nek guri dan pilih. Ten ki, Mbok. Oke ya, Dok. Aku kok ape lali. Iya. Wis jenengmu Rono Singkon. Anak-anakku kabeh iki ora nganggo jeneng kleting-kleting to, Nduk. Ana kleting ungu, kleting abang iki sing loroge, kleting ireng, kleting biru, kleting ijo. Terus kuwi yen kowe nganggo jeneng Rono Singkon iku ora prayoga, Nduk. Elek jeneng Rono Singkon iku tak kandhani. Terus diganti tak ganti kleting kuning. Kula menika Mbok. Kuning kuning. Desa Samaran ya ana Mbak Yu